Ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mendhi anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngarepe Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wes gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jaba. Wah, cudha manik jeblok wetengku. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntak, Reng. Carane, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita takon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathumu ki piye? Malah ngleling semi niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme mbok sik apik to Gong. Urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah kene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Ngono nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae Padhararja sapraptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Gareng kowe Padhararja sapraptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng nering Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga ora sampe lureng. Ora melu ya ora apa-apa.
Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestripun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pundhi nggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Garing Padharjo sapraptamu. Pangestripun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sem. Semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake garing. Nggih. Kuwi ana kawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padharjo sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Senjaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun nggih. Garing Padharjo wilujeng Ndara Senjaki. Sareh dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Ya garing prayogakno. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Punakawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjuk nggih Ndara Pate. Ya Bagong. Pangestuku tampanono. Kula pundhi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pati wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melancang kowe? Ora ngece ta, Gang? Garing sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestripun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora kaya biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuh bathukmu ki kok. Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren tambah bilih wonten lepat kula nggih kula munjahaken kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jenyatanipun kula menika namung kawula alit. Jenyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Baladewa dulekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Maragake matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike.
Urung-urung iki dramane kok sik aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Kang. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mriksake karo Petruk iki. Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Pramandala. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung wis gawe tratapan. Kene iki suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok ngene apa sing dirabane koyo. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tarungoke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awang di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih. Dukun niku pun ditropong ngangge napa jenenge kok? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku mboten Petruk ya waras. Di tes air kencing niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kurang ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek ego wis ben blong ya men ngono. Ha, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lah kowe jane lara apa to, Truk? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek nggih telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kaileng klenthek ora-ora terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathumu iso kaya wajan. Iya. Nanten niku. Sawijining dina Petruk nika gelem ngomong. Lho, Petruk gelem ngomong nggih.
Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah. Ben bulanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petro to, "Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpangke tenan iki. Ngaku ora? Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle, esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Del piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekap. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niku wong ora golek masalah kok mang-tantang ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ha ngono kok mboten? Ora, go tak caosi. Niki ngiming rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka kan dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli.
gimbal manyar-manyar. Jo neng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara Rada barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mendhi anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wes gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu japa. Cudha manik jeblok pertemu. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku lho Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iki ya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathumu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ni wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkeme sapa kuwi muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa to? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk wis sayang kok ya. Ha wis ki muni. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa mau sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwane karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis wae. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis anggeran wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo guys.
Kula sing nantang. Lho, kowe mane ora Baladewa sing tawedeni apamu. Ngendi mamane ora ter kadetean? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadetean sampeyan pasan bareng boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten yen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke ora ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Kowe kira dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iya. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Urantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo, tandinge nolok bareng. Wah, latar. Piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong ngorek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah entuk jago siji meneh Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iki rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna. Apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu. Wis do metu wis. Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar domong wae. Anggere muni domong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh, Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun sing. Ya, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Barang ketrucut Kena yo, kena yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kondur ngedaton nuri ngestaken dawuh. Sayektine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kono lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha sepa nggih ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng
Sunggawa. Pusaka Ndarawati Oncak. Pusaka Ndarawati Oncak. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong takon lunga kok kowe isih. Isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyuwun ngapunten. Budhal kang padha seba ingsun kondur kedaten menistaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purnagati ning panangkilan Sang Notara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Tak pethoke ya, Reng. Ati-ati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Bapak sedih, nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja lingguh nang ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Sirahmu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok men dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu panggal tak ayoni Ndara Kartomarma. Musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sanjaipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Kemudian piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu kewang karo Bagong iki kepiye? Wong Ndarawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati aku Setyaki kewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Mbok Penemban. Kula semanggaken.
Nyatanipun Setyaki nggih ngamuk. Surtayu. Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Terus sasana kok maju dhisik? Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Mremban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh. Puyang numbuk bentus. Mboten wantun kalian Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Ndarawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Ndarawati ora adil. Setyaki Kyai Bagong yen ngono Bala Dewa ngewangi sapa kula. Wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong, Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani Prabu Ndarawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Ora usah kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula jeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatria sampean. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko men ngono kok mundur. Wah, dipiyi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae nggawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Dues. Sinuwun Ndarawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, Ngapa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kae iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ya wong seneng-seneng kaya kang ora. Wis ayo, iki mulih. Ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai.
Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki nek gelut piye menang sapa? Adele aja-aja iku Gata Wesi Kuning. Engko nek Sinuhun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuhun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kare. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai Gata Wesi Kuning. Dasar Puranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekane mati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Yes, Ben, ayo jajal ditu. Wesi Kuning karo Nenggala menang endi? Edian, ora edan iki tenanan. Lho. Wah, ada. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban Gata Wesi Kuning pecah lemah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Prabu Setyaki. Setyaki. Bagong, non. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Ane Ndara Setyaki disaut cek diduk karo alun-alun. Terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi apa jenenge kuwi ngaso Kurawa tak ajari ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki mboten dawuh kowe ora dikon Bagong Gong mbok tanggung jawab iki engko tekan kono santai wae to lagi tak rembug saniki kula tak takon karo sampean iya nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru lho. Ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngemang kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lak dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngawur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki gadahi krekat lan karakat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ning sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot nu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng.
ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisah ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Para Prabu, Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Kang Prabu kundur wonten negari Astina, munjul atur sanipun Kyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandrakumara njaluk pamit Kyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya, Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur karo anakku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusu, men ketok kaya Prabu Baladewa ya. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, iki ngene komplit aku le dawuh rak kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis lara-lara. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Nek ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan e? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora sedak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Nek nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun tak ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Wis katon padang
Kurawa wis lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho iki. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Ndrawati pagrana ingkang bibit. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning Garut. Lho iki wis tak kendhel. Kon Kakang bakal nunggone Praja Ndrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata Cakra ya Kyai Cakra Baskara. Jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Yai Jaya Sudirga. Apa Kakang Jaya Lengkara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulau Gedhah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka Punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulau Gedhah Kencana kuwi rinasa kadhangkala tentrem nanging kadhangkala ora tentrem, kadhangkala katon rukun nanging kadhangkala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang Jaya Lengkara ya. Semono uga aku bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulau Gedhah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Gone ngasta bawat perintah negara ing Pulau Gedhah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang ngepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala. Abebantal buta sarimbak. Pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebul ana dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganipun Kakang. Yo, Kakang piye? Negara Pulau Gedhah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kalukeng rat. Jagat persasat kebrebeken marang ngumandangi negara ing Pulau Gedhah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang maring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ing dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo sapi lan satu wana dudu. Nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wonten sabdane dewa ingkang dak tampa menungsa ing kudu dadi tumbal mau. Derajate dudu derajat Nalindra Satriya Brahmana dudu. Nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan nanging pancen dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulau Gedhah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktaning para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawuhing dewa ing cetha tak tampa ingkang kudu dadi tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa kuwi lha dalah. Awakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Tak pernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah. Siadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang ngendi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibaya marang negara ing Pulau Gedhah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan juwananing para kawula sanegara ing Pulau Gedhah Kencana Yayi Jaya Sudirga. Cumangkah kanggo sesumbar Lindhu bumi kuncing kumaluduk kundur ketup Rumembak penyo kang kumambang
ing waladal yen to pancen kaya mengkono dawing Kakang Jayalengkara aku ora bakal bisa selak amung mastuti dahar marang dawing kadangku tuwa Yayi aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojate kang padha weruh mula siadilanipun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan tunggunen negara ing kula kedhaken Jayalengkara ndaturi tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jayalengkara Yayi Jayasturya sesumbar lindho bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang wadah Yayi Jayasturya Kakang Jayalengkara piye eling-eling pun Kakang lan si adik kuwi biyen rombongan tari iya Kakang mula pendak-pendak mlaku menyang ndi wae kudu jejogetan iya Kakang ngambah dirgantara goleki menyang ndi dununge wong kang pantes dadi tumbal ya yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake supaya enggal prapta ning tanah Jawa katon ngarep iki wis samudra ing ora katon kaya ora ana watese nang nyabrang segara iki wis dadi jalaran oleh prapta ning tanah Jawa Kakang Jayalengkara tak dherekake ayo Yayi Jayasturya
gek ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek, mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere esuk tangi masak, kowe ora gelem mangan. Lah kok nek meja kono soda gembira ki lemu kongkonan sapa ya, Tru? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tak ombene ora aja ngundak. Petrus saya lara. Sakit, Tru. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Tru. Iki aku mau wis ketemu karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji